Mboten Pak De. Kula ora kemerungsung kula kok. Aku ki apa-apa tak lakoni Mas. Jadi Nggih. hidup sekali di dunia Nggih. sebisa mungkin berguna bagi orang lain. Leres. Dadi RT iki lho. Ngurusi wong corona. Kalau pengin iku. Nggonku ki 70 kakak. 70 kakak satu RT. Satu RT sing Nggih. lara corona kuwi swidak telu yen ora salah. Yo. Sing mlebu rumah sakit 5, sing mati 1. Mergo komorbid kencing manis. Wah, wancine corona iki pokoke anggere ana pejabat teko nggonku todong. Tor. Diledek beras tor, dedek sembako. Nggih. Kabeh kanggo apa wargaku. Iki RT kuwi rekoso terus. RT rekoso terus. Heeh. Nggih manten nggih. Sekali tempo dadi ORT. Wis adol-adol. Dasare gaweane paling abot ning biasane sok nampa napa Ade? Sing sok kerep dikritik kali masyarakat itu pertama kali serangan itu ting Pak RT lak nggih ngoten to. Nggih ning mboten Nggih. napa-napa. Nggih. Wong labuh-labet kok. Nggih. Niki enjang menika tasih kathah pamundutan Pak De wau lumantar WA. Nggih mbok menawi monggo panjenengan badhe kalian putra-putrine panjenengan menika sinten ingkang badhe panjenengan dawuhi monggo. Nggih niki Nggih. mumpung tesih do melek Ah nggih. kudu dimanfaatke. Leres. Terutama niku lho. Anggere TikTokan ora tati TikTok iki saya tati TikTok. Nggih. Nggih. Mbak Tatin Titot nggih Mbak Tatin TikTok. Nggih. Heeh. Wah niku follower Ayo. kathah. Ayo ditap-tap. Oh nggih niki Pak De niki wonten pamundutan rencang-rencang paguyuban Warok Sekar Arso Jagat Temanggung. Wah niki termasuk panyengkunyunge kula oleh panjenengan. Nggih. Menika nyuwun request lagu Ninggal Katresnan. Oh lah niki senengane Tati. Senengane Mbak TikTok kala wau. Nggih. Tati niku sewengi ra nembang niku gatel kabeh awake. Nggih. Monggo badhe dijumenengke. Oh. Monggo. Nggih, sak menika nggih. Klintang-klintang embang. Bela klingkong. Klintang. Enjang, Mbak Yu. Selamat pagi Mas Bagong. Ya, Mas Petro. Ya mene nyawang. Dega. Tenan aku ku wis antuk-antuk bareng nyawang kuwi seger lah. Mosen. Kowe iki kaya toyo gigi. Kaya gigi. Siniram toyo gigi biar padang nerawangan. Ora mergo nek gigi iki cepet gede ngono ta. Ya kari ndelok tukune sapa apa ler-leran. Ler-ler. Nggih menika selamat pagi masih bersama saya dan juga Pak Andi Gareng. Nggih. Menika fan panjenengan kathah ingkang nyuwun pamundutan utamaning kalau wau ingkang nembe kula waos nggih menika saking Sekar Arso Jagat Waroknya Temanggung niki. Warok oh nggih ninggal katresnan nggih. Nggih nembe perdana ajeng mulai muncul teng permukaan. Tak kira jalurane Sekar Gadung. Minta Tarsono. Termasuk CEO ini nggih nika. CEO nggih Pak. Oh CEO yang menyamar. CEO yang menyamar tadi apa? Ah jagoan Neon TV sing dados streaming nika. Oh langsung. Nggih. Menika nek ninggal katresnan nika kedahe bareng-bareng. Dadi Ngaten. mboten ming kula tok niki mau sing urung maju sapa Mbak? Sapa ki mau jenenge? Minil. Mbak Risa ya urung. Niki Nduk sinten Mbak Nduk Retno. Nah, Oh karo sindene kok ora apal ngene. nggih karang ya. Ora gonta-ganti kok ya. Ketake sing biyen wiyagone Dwiki. Sing genah iki dalang ora ndek yoga. Ketake heeh Pak. Masa agar kepethuk iki kaya gone ganti kepethuk iki kok gone ganti. Sok meneh diringi sidi wae. Leres niku.
Kene dok, kene saya